ingkang dipuntressenani tinning Gusti Wiujeng pinanggi ing renungan patinan Kika Ci Purwantara Tino Senin Legi tanggal telu Juni tahun rong ewu selawe Kulau Yahya Derto berwita ngajak kita bebarengan maca saka siji Korinto siji ayat wolas tekan Selik telungpuluh siji kanthi jejer ngegungno pakaryane Gusti Allah ayat telung siji lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun Sewu sangangpuluh sangang papat siji Korreto siji ayat telunguh sijimulane kaya sing dingentikakake Gustilah ana ing kitab suci sing sapa arep gumunggung ngegungna apa sing wis katinkake denning Gusti Alah Para sedherek ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokaken ing gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ing tata urip padinan sikap gumunggung iku disiriki. Ora bakal oleh pengalem, malah diremehake. Tong sing kathong iku banter swarane nanging ora ana isine. Manggono uga banyu sing miline gemrijik. Iku tandhane ora jero. Nanging prosdere ing suasana perang, Gumunggung iku dadi cara supaya mungssuwe wedi. La wong memungsuan, mesti wae kabeh sing ana ing pihak mungsuh dielek-elek, Orak ana benere kabeh salah, ngapusi lan sak kabeh pandakwa liya. so walie sak kabeh sing ana e dhewe diapik-apik bener kabeh senajan salah yo gampang wai gulek coro kanggo ngeles. Proos dedek wis kelakon rong minggu iki perang antarane Israel lan Iran.lah adalah Amerika Serikat kok yo melu-melu nyerang Iran. kanggo benerake tumindake nembakne rudal sing nggawa korban ora mung bangunan lan bondo nanging uga nyawane manungsa siji lan sijine mbelani awake dhewe la menawa iku ora nyerang dhisik awake dhewe bakal dadi korban sing luwih gedhe luwih akeh Nanging para sederek iku mung ing penganggep lan ora nyata. Nanging kaya-kaya wis dipercaya bakal mesti kelakon. Dusa pancen dadekne manungsa so kelangan kawicaksanan lan malah ngrusak lan mateni toto urip bebarengan. Poros sederek dina iki kita kaeling kaelingake sing sapa arep gumunggung ngegungno sing wis katinkake denning Gusti Allah siji Korinto siji ayat siji lampahane Gusti Yesus kang ngesorake diri tuheddaksaka swarga nilar ateke minangka Allah malah dadi Abdi langsung yut ngesorake diri nganti sedo sinalip. iku pawarto sing dianggep bodhu denning jaggatan Nanging sejatine iku kawicaksanan kang pinahangkane saka Gusti Allah. Ora bakal ana pirukunan menawa ora ana pangapura. Lan Gusti Yesus sedha sinalip iku, dalan pangapura ning Gusti Allah anggone nebus manungsa saka dosa. Iku kang kudu kawartakake. Aja malah gumunggung sing dadekake perang sang sayangga wawa lan korban luweh akeh maneh amin tuntunan kanggo nyuraos menapa panjenengan sarujuk pakaryane Gusti Allah iku mbangun pirugunan nyirnake paprangan ing donya Lan kados pundi wujute merah tobat. Geduni nelangsani lan ngakoni kaluputan amarga wis gawe peperangan iku bisa kalaerake. Supaya uwal saka karusakan lan pepati nanging bisa nggayuh karahayon. lan urip bebarengan ing pirugunan kaya kang dadi kersane Gusti monggo katuran yuraus. lan pandonga duh rama kawula ingkang wonten swarga mugi kratone Allah kratone tentrem rahayu lan sih biwelas kababar nganteni gumunggunge para bangsa lan negara kang ngandelake karusan kasantosane dhewe Kan digaman kang mung nyebar kerusakan lan pepati sajroning paprangan mugi kawula saged nderek ngegungaken pakaryane Gusti Allah kang babar karahayon wontening Gusti Yesus kawula tetungo, Amin. Poros derek mekaten randungan patinan. Mugi gusti paring berkah dematang kita. Amin.